Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten mriki kula badhe ngandharaken asal usule Tlaga Ngebel. Ing jaman biyen ana pasangan garwa yaiku Ki Ageng Mangir lan Nyai Roro Kijang. Ana salah sawijine dina Nyai Roro Kijang gawe kalumputan yaiku mampu pusaka cundrik wae Ki Ageng Mangir. Kangge nebus kalapatane iku dheweke kudu tapa ning tengah rawa. Wayah tapa Nyai Roro Kijang duwe anak. Nanging saknalikane kaget meruwi tibake sing dilerne dudu anak manungsa, malah anak ula sing duweni mahkota lan sisike cemplorot emas. Kedadian iku gawe Nyai Roro Kijang kewirangan. Dheweke menehi klinthing lan ninggalna ula iku. Netepi ula gedhi, dheweke lekas bingung golek sapa wong tuane. Saben obah ana swara klinthing. Akhire ula iku ketemu Nyai Roro Kijang, ibu kandunge. Nyai banjur ngakon ketemu bapane sing saiki lagi tapa ning Gunung Wilis. Lan ula iku diwenehi jeneng Baru Klinthing. Cendheke crita ning Gunung Wilis iso kepethuk bapane. Banjur Baru Klinthing didhawuhi supaya ngubet Gunung Wilis. Syarat kanggo iso dadi manungsa. Baru Klinthing saguh lan budal. 300 tahun sakwise kuwi ana desa sing arep ngenekne acara sik desa. Mbah Lurah njaluk tulung marang wargane supaya mburu kewan ing alas kanggo suguhan. Dilalah saka esuk teko bedhog ora ana siji wae kewan sing bisa dicekel, kabeh padha rasane kesel. Akhire para warga leren karo ngenteni menawa ana kewan sing liwat. Salah sijine wong ngencepne kapak ning wit gedhi ambruk. Wit iku langsung obah. Kabeh padha jikat kaget nanging campur seneng amarga iso nemu kewan gedhi tanpa mikir kuwi kewan apa. Banjur kabeh wong ngiris lan njupuk daging kuwi. Kanthi rasa bungah, para warga balik nang desa. Acara resik desa mlaku lancar. Kabeh padha kumpul, rayakne lan mangan enak. Bebarengan iku ana bocah cilik sing mara, awake kebak tatu. Bocah iku ngrasakne luwe. Banjur njaluk welas asih para warga supaya diwenehi mangan. Nanging kanthi gumunggung para warga ngusir supaya ndang minggat. Para warga lan Mbah Lurah ora seneng acara iki diganggu bocah cilik sing praupane ala kaya ngono kuwi. Weruh kedadian iku ana simbah tuwa jenenge Nyai Latung. Dhek ngrasa welas banjur menehi panganan nang bocah cilik iku. Bocah cilik iku mangan lan langsung bungah. Sakwise mangan, saknalika awake langsung waras. Amarga kebeciane Nyai Latung, bocah cilik iku menehi pesen yen ana kedadian apa wae cepet-cepet nggawa lesung lan nggawa entong kanggo oboke. Bocah cilik iku banjur menyang pelataran Mbah Lurah, nancepne piting lan langsung woro-woro. Ora bakal ana sing bisa nyambut piting iki sak liyane aku. Amarga ngrasa ditantang, kabeh wong jajal njabut, nanging ora ana sing sanggup. Bocah cilik iku langsung ngomong, "Aja rumangsa gedhe sirah. Kabeh ning kene bakal kenek karma amarga wis mangan dagingku pas aku isih dadi Baru Klinthing. Ula gedhi sing lagi tapa brata ning Gunung Wilis panggonanmu mburu biyen." Bocah cilik iku jabut piting iku sing lancep mau kanthi gampang. Saka tilase metu sumber banyu sing gedhi nglelepake pelataran omah Mbah Lurah. Saking gedhene banyu, omah, sawah lan para warga kelelep kajaba Nyai Latung lan Baru Klinthing sing sadurunge wis nyepakke lesung kanggo prau lan entong kanggo oboke. Bocah Baru Klinthing kuwi banjur ganti jeneng dadi Joko Baru lan daerah iku dadi Tlaga kanthi aran Tlaga Ngebel. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.